awan-awan boleh dhisik. Suwene gak teko-teko wis chatting wae. Piye suwi ngenteni aku. Ya suwi le sole 2 jam aku jere kin ngenteni. Ya, Jangkrik. Sangaron. Peda 150 iki sangar le. jare iki gak iso sepeda metik. Ayo le pengin aku iki sepeda vario iso langsung tuku. Tapi hati-hati. Ojo ditibakno. Bejat engko. Piye le? Gas wae, hati-hati lho. Wis tak tinggal sios. Kowe padha hati ae. Aku iso. Pun dulur wis nonton video iki, ojo lali like, comment, and subscribe di bawah ini. Ojo lali subscribe channel iki ben iso berkarya lan menghibur kalian semua. Oke? Oke, sekian dari Maling ID. Bye bye.